Assalamualaikum dulur-dulur, monggo nguri-nguri budaya Jawi nggih punika sowan dumateng para leluhur. Niki dinten Minggu tanggal 6 April 2025. Cikal bakal channel ten Desa Surabayan Banyudono Boyolali. Nggih punika badhe sowan Eyang Barat ketiga. Mbok bilih dulur-dulur dereng perso makomipun Eyang Barat ketiga, kula caosi perso makomipun Eyang Barat ketiga kang wonten Desa Surabaya Banyudono Boyolali. Nah niki komplekipun enten 3 makom. Makomipun Eyang Barat ketiga ingkang nika. Mbok bilih dulur-dulur badhe sowan saged dipadosi ten Google Map makom Barat ketiga. Ini kula paringi perso nih. Kula ndek wau sampun suluk ndonga nyuwun edi pangestu lan restu dumateng para leluhur. Sak banjure suluk damel video kagem informasi dulur-dulur ingkang remen ziarah kubur, ingkang remen nguri-nguri budaya Jawi nggih punika sowan dumateng para leluhur. Nah niki mbok bilih dulur-dulur nggadahi ilmu kawruh jirat makam. Niki jiratipun makom Eyang Kyai Barat ketiga. Makomipun Eyang Kyai Barat ketiga wonten ten Desa Surabayan Banyudono Boyolali. Mengke literasine Eyang Kyai Barat ketiga kula paringke ten deskripsi. Informasine saking Cikal Bakal Channel dinten Minggu tanggal 6 April 2025 nggih punika sowan ten Surabayan Banyudono Boyolali sowan dumateng Ki Ageng Barat ketiga. Mbok bilih konten Cikal Bakal Channel bermanfaat dumateng dulur-dulur saged di subscribe, di like, kali di share. Mengaten dulur-dulur informasi saking Cikal Bakal Channel. Matur nuwun. Like, share, and subscribe.